Perkenalkan, kula Reni Anggraini, mahasiswa Pendidikan Bahasa Jawa PPL dalam jabatan Universitas Negeri Surabaya. Badhe ngandharaken ngenani materi PPL kalih ingkang irah-irahanipun geguritan. Dalam hati nggih. Kita yang piyambak-piyambak nggih. Kawitan. Minggu kepekan. Monggo nggih. Minggu kepekan sampai sampun sinau mengenai apa? Ayo, kalian apa mboten? Geguritan. Geguritan sinapa? Tentang majas. Majas menika wonten apa mawon? Majas personifikasi, majas sinau remaja, sakmenika sinau maos geguritan. Ingkang sampun nate maos geguritan sinten? Maos tok tapi maos tok. Tujuan utawa ancas saking kasinaon dinten iki napa? Dadi samangke para siswa saged maos geguritan kanthi migunakaken ekspresi, intonasi, nada dan pelafalan yang tepat. Monggo dipirsani menika tulodo geguritan wonten ingkang maos geguritan. Nah niki ya. Dipirsani menawi nggih. Wong Jawa dene lipat satu Terus ana meneh mitraku, sampeyan ngertos napa mboten mitraku? Mboten.
Orang bingung. Jadi nek wong arep maca geguritan ben suarane apik, ben sesuai karo isine, kamangka kudu ngerti isi geguritane. Nggih. Mudeng nggih? Nggih. Sakgurunge ngersi. Ngertos nganane kamangka tembung-tembung sing angel dipadosi rumiyin. Nggih. Bar niku nembe dirangkai, diwaca bolan baleni, penekanane nang ndi, banjur ekspresine semacam apa? Lah sampean nembe ngertos. Ngeten nggih? Nggih. Nah, dugi mriki wonten pitakenan apa mboten? Derek. Aman nggih? Nggih. Aman. Sampeyan paham nggih? Paham. Menawi paham sakmenika monggo sampeyan pados kelompok nggih. Menawi mboten pados kelompok kados sing bureni bagi kala ini. Menika kan wonten kelompok cacah 6. Silakan monggo panjenengan saged gumul ke kelompok piyambak-piyambak nggih. Nggih. Kelompok setunggal kalih 3 sekawan dasar 6 nggih. Monggo. Hitungan kelima. Iya boten Bu. Ya wis ora 5 6 wis. Tiga. Nah, ayo. Meja kursinya gitu. Apa siap? Oh nggih. Ya sampun sampun menawi sampun saged pirsani bureni teng mriki, saged pirsani bureni sedaya nggih? Bureni dipirsani piye? Bilih panjenengan menika samangke kapal kumpul kene karo sampeyan tak paringi teks geguritan nggih, banjur dipun analisis saben-saben grup menika nggih. Judule benten-benten. Lah mate akhiran menika perwakilan kelompok saged maju setunggal-setunggal kangge maosaken geguritanipun. Wonten pitakenan? Siap nggih? Siap. Lah mangke wonten guru menika monggo panjenengan saged bagi tugas piyambak-piyambak wiwit saking ngudari isi geguritan menika. Nggih. Lajeng dedongengan sesarengan ekspresine piye? Nggih. Lajeng samangke sinten ingkang badhe ditunjuk supados mempresentasikan wonten ngajeng. Ngeten nggih? Nggih, Bu. Saderengipun presentasi teng ngajeng panjenengan gladhen kalian anggota kelompok rumiyin nggih? Nggih. Kok ekspresine silahkan diteliti koncone saben-saben sak kelompok nembe mangke wonten kesempatan maju. Ngeten? Nggih. Iki wonten pitakenan? Nggih. Tak paringi teksnya. Kok satu gitu. Nggih. Berarti tiga ya, Mbak? Oh, niki yang niki kali ini pakai Mbak. Dipadosi kata nembe didiskusikan bersama-sama. Kok nek makna saya ini ketemu nembe panjenengan setelah itu pencari definisi. Terus salah siji latihan maca iki terkena yang berjemaah sinten? Siap kan? Perlu ekspresi oke? Kamu paring waktu satemah boten namung aku campus pro para dharma kasangsaran dumateng manungsa kula kapang dados sendal tirta kesapan Miturut kanca-kanca ora
Tanggal. Jawabnya bisa menirukan komentarnya. Sabar, dipersilakan untuk maju ke depan. Saya sih maklumnya deh. Lagi masih nikmat ya. Lagi apa bu? Lo Proyektor. Itunya bu. Proyektornya bu. Proyektornya nggak bener. Oh, matiin dipatain. Tolong di sing kulino materi sopo? Ayo jawab Ji. Mana Pak? Oh, ya siap. Kita wangi dening hadi pamungkas wengi wis lumingsir jero cahyane sang candra katon surep tumiyo mangulon mapak tekane gagat raina kahanan katon tintrim mung suarane jangkrik sesahutan ngumbar lelaku kala-kala jegoke asu sing mecak wengi Kak itu. Kubu katresnan minangka tandha bukti lan ikhlasku mring abisan. Matur suwun. Komen kan Mas Nasir. Ayo, Tasik ekspresinya kan tasik kira. tidak terus. Kudune Nasir piye? Saya lebih. jadi arena temane napa Nasir alang-alang. Jadi alang-alang kuwi tanduran sing ora ono gula. Jero laci. Esemu kang pungkasan isih tak simpen. Tansah tak ronce ing telenge ati. Mas yo mung dadi panganan. Burani meleleh ya. Padahal Burani buatan es batu tapi Burani meleleh. Teluang ing jero laci. Mas Indra kuwi cerita yen tresnane ora kesampean. Ingkang dereng maju menika ingkang dereng maju menika wonten 3 kelompok ananging wekdalipun sampun terus pripun? Banjios. Nah, menawi ngoten dados kesimpulan nih saking pasinaon awake dhewe dinten menika bilih geguritan menika mbetahaken ekspresi sing temenanan. Nggih. Panjiwake nalika panjenengan menika badan saben dinten nggih. Dados geguritan sing menika saged gadhahi manfaat nggih. Amin. Saboten-botene mugi-mugi pasinaon dinten menika saged migunani.
Tidak ada kesedihan di antara kita. Ampun supe panjenengan sedaya tetap guyu mesem. Awet ibadah paling murah menika mesem. Cekak semanten atur berani sedaya pepanggihan minum aja.